Anak lanang telepon. Halo, Mbok. Ya, Le. Piye-piye, Le? Piye? Halo, Mbok. Halo, Le. Piye kabaran? Ayo sehat-sehat wae to, Le? Alhamdulillah, sehat, Mbok. Si Mbok sehat. Yo alhamdulillah sehat, Le. Ning aku awakku rada ora penak, Le. Iki aku arep mulih, Mbok. Lah ning apa to, Le? Kok mulih kadhaane kok ngene iki usung corona, Mbok sing ngono wae. Aku kuangan ya, Mbok, karo sampean. Telung tahun gak mulih, Mbok. Aku pengen ketemu kowe. Pengen golek jodoh ning kono, Mbok. Enek wong ayu ora, Mbok? Aku dikenalke. Aku ning Jakarta ora ketemu jodohne, Mbok. Ya kale wong ayu desa ning kaya kowe milih dhewe. Iki aku wis ning dalan, Mbok. Ya alhamdulillah, Le. Teko omah pari sehat wareg iki. Bapak, ini kiki budi. Alas-alas tak koyo ngeten. Sik tenang to, daerah gunamu ya alas ngene iki, tapi ceweke mending-mending. Nek mending-mending kok di kenal ke tunggal, Pak. Le, le idul. Ya, siapa kuwi? Kok maju kae? Eh, ke siapa ya? Ya, ke siapa ya? Gua kowe sik nyawang kok. Aku panggil yo ayo ya. Iya to yo malah bos rem terus. Aku kaget ya. Lho aku jek tuku kembang ngene. Lho kok kowe nang kono, aku ya ora gagas iku. Kembang. Mau sapa ya? Apa Wahyu? Tapi kok tambah bagus ya rameran. Wah, tumpakane mobil sisan. Oleh ki dadi nawon loro. Saya kemu masker. Aku ki ya bingung iki Mas gak gawean. Saiki nang pabrik pleplei. Lah nek kok mah golek gawean kudu ditinggali kancane yo ngene. Aku melu nuneser lagi pisan iki lho Mas. Lah iya ben ora kene virus kok kancane kae. Mula engko saiki mu nyambut gawe nggo masker kaya aku ki lho. Nggo masker. Saiki nyawa masker dinggo. Iki tak kei ben ora kene virus. Iki katoke bojomu no Mas mau gila aku. Ambune yang ngono. Udu masker, lho masker, masker koyo aku yo, lho, tunggu ngene, tunggu. Ah, tadi kan ora kena virus. Tadi ngo protokol kesehatan. Tunggu. Iku udu katake bojomu, Mas. Udu ya, udu kuwi. Lah kok rupane yo ngene? Emang rupane pink to tenggo kowe. Kok malek, malek, udu medun, udu medun. Nah, duduk di sini. Sik dimaskeri apa nih? Iki lho. Lho, badala. Nah. Kalian ini, ada Prano. Ata lagi. Oh wes masih, wes ini lagi. Oh ya, nang nu, matur nuwun banget ya Mas ya. Kowe peduli karo uripku, matur nuwun banget ya Mas ya. Oh, ayo. Ayo. Wes tak mung kana Mas. Wes tak bali ya, digo tak. Oh, bali ya kana. Kapan dong gue di HP? Zaman saya itu orang di HP. Nanti gini ya. Karena saya ngorek, nek. Kok aku tambah beda ini ngopo kok coba ndang beda ini beda punya tau Mas kok aku ya cek kode lagi kan ya pokoknya beda semenjak si Kai lu mulai sekolah perantauan kayak lagi kan tambah bagus gue mobil ora ya Mas
Tapi ya dek, aku karo wong ya beda adoh. Aku wis nyambut gawe nang omah berbau meme. Sabane panasan, turut sawah. Ngono kuwi lho, apa ya cek gelem kowe karo aku? Gelem, Mas. Aku nerima apa anake kok. Tak umpamane kowe tak jak rapi piye? Sek Mas, aku urung siap. Aku ya cek kuliah, urung rampung. Dek, wis ngono kuwi ya. Iwak badar ilang matane. Apa kuwi, Mas? Telak bubar. Ra ngerti rasane. Bas. Umbas. Umbas cilok. Bakule ning endi iki bakule? Selak luwe malah. Hei, hei, dongeng gula iki sapa? Sik sadian cilok iki pundi ya, Pak? Lah jar ngopo teko-teko? Nah, iki ajeng umbas cilok ini. Sing dodol ki aku. Moyo sandangane kaya pejabat kaya ngene mosok mung bakulan cilok. Aku ki mantan direktur. Moyo mantan direktur. Jujur kan anyaran. Boh, nyepelekan kowe. Pas sandangane kaya ngono, dodolan cilok. Lah, aku dhewe dibangkrut tok, Le. Wis dadi tuku ora? Cios no, Pak. Ya piro? 2000. Anu ti larang iki, anu siji 1000. Kena ora. Ayo bagus lah. Ora enak no kok. Masak ya rupa iki cacno ya. Ora enak. Arang-arang. Iki piye to Mas, wong ayu arep lewat kok madang-dange koyo ngene. Yo gembos bani. Kon kene sik. Ngancane dhewe. Ih rasute masuk ngancani-ngancani garangan. Masuk garangan. Bagus kok bagus yang ini kok garangan iki lho. Lek kaya ngono kok bagus. Lah kowe mlek garangan apa biawak? Aku pilih kowe ya. Aku ngene lho mikowe. Ah suket mek ndang lain model-model garangan kaya kowe kaya ngono iki kok. Yo yo. Ngono wae nesu-nesu to ya. Garangan. Ya garangan. Dah. Umat bokmu ndas kowe iki. Kabeh nang ngene koyo ngene kahanan jarine sing lagi enek pires-pires sapa iki. Ah, domblang, domblong kok iki oke ngopo rene ngajari aku. Jare iki lagi enek corona. Kok kowe ora nggawa masker iki piye? Eh, rene ya, rene ya le. Ngopi aja sing ngopi wae ben ora mumet. Ayo ngopi. Ngopi aja ngopi karo aku, ayo. Wes. Yes. Oh, mumet, aku ya mumet. Ayo, wegah. Mah. Hah? Ngopi. Mah. Alah, ora apa-apa ayo. Hah? Iki lho, Kopi iki kopi enak rasane. Ayo, ayo. Oh, alah, ger. Ngombe kopi semene wae kok ya ora mbok kitekke. Ya wis, nek ngono tak ombene wae. Jas. Kopi enak. Lah iki jarene pemerintah. Saiki lunga-lunga kon nggawa masker. Iki sing nganggo kowe apa aku? Apa apike kowe wae ya? Kowe bendang mana? Ora apa-apa, kowe tak nggo uripku. Kowe ben mana? Lah kowe tak kawin ke suntik malah disuntik kabeh no kok. Ya wis ngene iki dienggo sik. Ah, kusik rene ya lho sawangen nah. Kusik tak warai nah. Iki ditempelke ngene lho, Pak. Lho irungmu kene dibunteti terus taleke. Ije. Dalan meneh. Wah, lali-lali ngapa sih aku tuwe lho. Malah B
bedok. Saya rupanya malah di bedok, hai. HP kita tinggal apa tali? Pak Iki lagi rambut duit. Anggo apa? HP ini Pak Iki wae lo. HP ini waktu tua ya Pak, rasa gue be anan. Gawe anan kan, bong gue be anan karo sopo tali. Wih je caci le yo. Sekolah lagi saya ke HP ya Pak. HP si HP, bisa gue onlinean, gue be anan. Alah-alah meneh, Pak Iki lagi ra nyambut gawe. Melu ngeser wae dipecat. Iki sekolahan nganggo onlinean ya, Pak. Nek rambut tuku iki aku ra iso sekolah. Pak Iki yo lagi ra nyambut gawe, Le. Bumu yo njaluk utange sayane rung tak tukokne lho. Utange bumu wis pedhot kabeh tak talini rapi ya. Mbok yo sak gagah-gagah Janoko, Le. Kuwi nek ora duwe yo kok ngakremi. Apa meneh kok bapakmu iki? Yo wis engko tak goleke dhuwit nek kowe tenang wae ora usah mikir. Engko tak goleke dhuwit. Tak tokke sapimu gawe. Yo wis. Nak nang sekolah sing tenanan yo. Sesuk tak tukokne HP. Aja kok ngluyur wae. Sekolah sing pinter, tenang. Pusing, Mak. Butuh lagi kaya ngene kae. Anan jaluk rakat, jaluk HP. Duduk, anan lagi kaya ngene, jari corona kok yo randang wis-wis. Ki rampung iki sok kapan? Ini rambut teng to yo yo. Ayo randang to. Nek cilok kuat ae. Oh, iya, Mak. Cilok. Wis. Padha luwe ta. Banget iki. Durung le, caterno le. Wah, Pak Dhe ra kuat. Piro? 2000, Dhe. 2000. Iya, iya, bagus. Wis ora? Terus. Rambut gua. Kalau dhewe ya, Dhe. Jika dhewe ta wis piro entek. Wis, sing gedhe iki yo. Ya ya, sasakmu. Demi ora iki. Alah, ora lah. Lah luwe. 2000 le piro, Dhe? Papat bae iki larang yo. Oh, iki gantung larang. Kok ngene? Enak ora iki? Oh, bagus lho. Kok mangga aku ulek. Weh, lagi bisa kan lek kayune lho. Oh, lah, lele lele nanti salome ne yo. Atuk. Lah, amar 2000 jemok. 20 iki sani. Mbok kae men lho. Lah aku bakulen to cah. Lele lele. Jali dami ku piye? Guru utang iki. Wes gatot emang. Mbok padahal batiku rene bal bu utang. Wes wes. Wes bane oleh ki mulih ngarit ra godhe ti. Tenan. 2000. Mampir rong omahku. Ya aku anu mampir anu kono omahku mek edit ya. Ya 2000. Berarti omahku to? Ngerti. Ya wes yo. Ya wes ngalih yo.
Wes dhewe pacar apa durung? Wes sih, Mas. Aduh, kok wes to, Dik? Tewas aku berharap. Lah sapa to, Dik, pacarmu ki? Chandra. Apa yang tu yo? Yo tu, eh yo, yo lo, nak beres ni. Iya deh. Berapa yo? Iki siapa iki? Kenang kena mas. Tega kau dek karaku. Orang mas, orang sekarang tak fikir ke. Rumang sama aku perang ngerti. Iki mau siapa? Hah, tak kok sapa? Aku iki kerja rene wingi nggo sapa? Hah? Ya nggo kowe iki lho. Rumangsane, Dik. Mulakno Mas, dadi wong lanang iki sugih. Itu urusanmu. Sapa tak takok sih? Ya pilih aku po kae. Aku pilih kowe, Mas. Aku sayang karo kowe. Alah, ora urusan. Wis, sabar. Lah terus aku piye saiki? Kurangnya mas, aku belum bisa. Selamat pagi, selamat siang, dan selamat malam. Sesuaikan dengan Anda menonton berita kali ini. Berita kali ini akan dibuka dengan berita pandemi dan berita lain-lainnya yang tidak penting. Berita kali ini akan dibuka dengan saya sendiri karena saya sedang sendiri. Cium lo. Selanjutnya, berita kali ini saya akan membahas berita COVID-19 yang semakin merabah, menyebabkan para pekerja yang menjadi pusing dan memilih. Piwas meneh, piwas meneh. Kaya ngono meneh, ngapusi kuwi ngapusi. Berita ganti sing apa orene. Ah, sinetron-sinetron kaya ning TV-TV ning kono-kono kae. Sing nyanyiane ku menangis. Ta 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 ta. Kae, bolana. Mas, Mas. Loh. Kok kowe ngerti aku, Mbak? Yo ngerti no, kowe iki dikandani babakan Covid malah. Jadi to tombole nak kene bae. Nah, tersilap. Mas siloke, Mas. Pinten? Kalih mawon. Mas, silok ro kae wedhus kaya ketan iki, ora didudul aku. Lah. Oh yo, jujur cilok saya ini udah saya kira dijujur ya banget temen lah. Aku tapi saya ini lo kepengen jelas ya. Lah banget temen. Tes itu lah gerungnya teh aku ya tukuran jual tukuran sih do. Utang itu ora. Utang. Yang gue nyawer kapan? Lalu udah sampai. Lalu gue ngapus si aku nih lalu kok. Wah kayak bisa nih kok. Lalu ya wis. Ayo dong. Program gue kita ketan. Lalu ya wis mas. Baru dong. Lalu kok nomen. Demi merah malah. Piye keadaan si mbokku? Gini pak, ibunya itu sakit demam tinggi. Batuk, panas. Oh iya iya iya. Terus apa lagi tuh? Sesak nafas. Sesak nafas? Iya. Loh. Saya anjurkan secepatnya dibawa ke rumah sakit. Iya iya. Karena nanti saya belum bisa memastikan. Oh gitu ya? Ya. Oh iya iya dok. Ini saya kasih obat penurun demam aja ya. Oh iya nggak apa-apa dok. Sehari-hari.
Waduh, Caca harus WA dua mentah ini. Nah ini bojoku harus turun apa urung ya? Nah harap rondo no bubuk wong wis dienteni kancane ning etan. Ora sah rondo-rondo nang barang. Wis yo mlebu turu wae. Iya ya, Bu. Iki, Bro, kok duwe nggih? Iki. Kowe gak beget ora iki? Oh ya duwe to, mung suke patek ora duwe. Utomu pira iki butuhmu? Wis. Oke, Bro. Duit itu oke no, yo, lo duit di, yo percaya aku nek gue man, yo lagi pasang seket atau berkalah lagi ya, eh tambah yo, sekarang lagi kita tak terberasnya si regut muda, malah urip gurih jelik gue, melu, ya, lagi nih, ikut, nah wis ketinggalan lo, sebagai si lanten, arpe, mau mau yo, gini, gede men, gede no, ya. Jeblok lur. Telon. Walalah. Blu malah bluk. Bojomu kowe. Bojoku ya niki wis turu ora mungkin marani aku. Wong lanang kok wedi karo bojone. Kadang yo menang, kadang yo kalah, ning yo ya kalah e. Wis ana iki piye? Aku yo wis ora tak baleni iki. Wis kapok aku yo an. Oh yo main iki payah apik. Ora. Lah yo ngerti ra apik ndak main. Wis mari rasa main. Yo wis. Ora nek kok ngene kok main. Yo wis nek aku minta maaf, Ma. Ya wis, maksudnya ora dolan-dolan papel-papel ngono. Kowe sik dhezang. Kene, oh, sing apel sapa? Eh, sing penting siji. Aja bojomu semangatku lho ya. Waduh, iki nes. Ra oleh kuwi pelanggan. Wes, wis muter-muter tampung lho. Wis tau bengi kabeh lor-lor ngono kae tau bengi kabeh. Wah, meneng ngono malah ketemu cewek ning pojokan ngono kae sapa mau? Omah, omah lor dalan. Arep ketemuan dalan. Alah, iki agar ngerti omah lor dalan kae melek dhewe ngono kae. Kuwi paling top dhewe. Alah sih, ka lho, alah anak elek kae. Aku nek liwat kono isin kok. Lah ngopo kok isin? Kae dimen kan anu, opo ge mantan. Alah. Arep-arep kuwi lho. Jin. Engko aja lali. Jam 11 pas. Ubeng mrene. Ubeng neh. Iku sume lagi wong golek-golek iki. Ndak. Aku pegal kabeh, Ndak. Dicitoro kene to. Aku lagi bar nyumet. Rokok iki. Ora apa-apa, engko gendian. Cek kesel sik ngopo? Kayan turu-turu ya pijak. Ora dangkel. Karit karo aku bareng wong loro. Ini
Tuk pirang bongkok nanti pijeti. Nanti pegel. Tapi ini kono oke ya ora bingung no. Pijeti iki setengah jam ya, Jos. Wah, mudah sih kayaknya. Mudah, kayak mudah. Rame-rame tak. Reng tanganku kok jadi kendir apa ora? Juran duwe nojo. Tenanan wi lu, gedal wi ora kok siji ra oleh. Aku baru tuku ya. Ya wis. Gur ketek. Ra di buntut. Ndek ora ra di ujo tok, Bang. Sorry wae nak lo. Ya Allah. Reng, ini ra kok sampun Reng. Ya Allah. Matur suwun. Jalo ora. Jalo. Tidak isih piro kok siji tok. Jalur no. Jalur, kurang sih jalur pokok. Nikmat sih pakai kan? Kita kau lagi. Kau enak, kau kau lagi. Sekarang boleh ikut nih lah. Mau dicari apa yo? Iran yo. Yo i. Kamu tu. Lo. Iya. Kau lagi. Kendang itu lagi nunggu rokok. Ayo. Yo. Ayo kan? Yo kau orang ning kene akhire orang ngerti. Lah kok nyoku ning kene lho. Lho, iki moto apa kolang kaling? Oh. Yo. Orang ngerti yo, Mas, yo mau iki. Oh, kareng barang. Ayo ndang biji kok, ndang biji kok, ndang biji kok. Kan delong wae. Lah opo? Nang kono lho, rene lho. Iya, wis ayo golek liyane genti. Yo. Oh, ndang mule. Nanti dikakan aja. Neng omahe sapa kae, Mas? Piye iki? Saya mendekat neng omahe CL. Bahaya engko. Omahe suwung lho CL. Diturut wae piye yo? Ayo dindek neh. Ditutke. Ditutke. Ayo ditutke. Rono. Kecat karo cacahe lho. Bu. Mbok aja nesu ta. Ning omah wis ora apa-apa, ndak sing-sing kowe. Iya, Bu. Iki
iya turu duh tak coba kene meneh wes bengi mbok ayo turu dadak kulitian ya ngopo ne lho iya bu tak ngandani kancaku sik kae nang jogo kae lho budget ngendene aku wis cukup uyah karo bawang kok seneng kono gage rasa suwe-suwe. Ngomong-ngomong, gue ngomong nih, gue ngomong. Siap, anget, empuk. Kilat, anget, empuk. Pirat lawan itu ya, ya. Cacing cilik itu nyadi gede. Pada tuku apa lagi ngece orang gerang gue. Kilat, anget, empuk. Le, tumbas le, benar lele. Apa-apa minggu-minggu lak laris. Nggih, bentukane panjenengan kudune saka kok. Telas. Mu nyewekne. Nggih, engko engko go bonom. Yendang, lek iki plastik no, cocok sing akeh. Yang pedes kan enak. Iya, iya. Tumbas, Lek. Ya, sido, antri do, antri-antri. Ada-ada ngulon-ngulon ya. Dan apa tuh, Pak? Oke, aku ini kan dolan Mbah Nyemi. Mbah Nyemi iki ketoke awake iki panas ngono lho. Kan pong gitu, Bu. Heeh, kan Mbah Nyemi mulai merantau. Oh, ngono. Cah iki kurso bawa ra gune ning omah ngono lho. Oh, lha nggih. Mbah Nyemi kena ngono lho, kena corona. Sudah dolan-dolan saya, Lek. Oh, nggih, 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 Pak, nggih. Alhamdulillah jenang mang sanjangi. Kula 3000. Mboten pun nggih. Ginten 3000, Bu. Nggih, 3000. Pedes apa, Batan? Pedes. Lha iki jeroan apa nih sing pendole gedhe iki? Ya, ndok. Kenapa? Tak puyuh. Oh. Dimulai lho, Lek. Iya, iya, beres. Engko pedang tak piye aku ndang tak ndang mulih. Sementara anu ya, lingkungan kene sik aja ngulon pokoke. Oh, nggih, nggih, nggih. Jelas pisan. Gak salah. Ya wis, aku ngono wae. Oh, nggih, nggih, nggih. Makasih, Pak. Nggih, nggih. Pedes, pedes. Siap, siap. Dimulai lho, Lek. Iya, iya, siap. Aku nek dodol karo sing nuku ni wong ayu tak puyuh ayo. Ya kabeh kene. Kabeke nek no. Lah, engko yo sing ngayu liyane kok yo ora kumanan lah. Kono Pak wis duwe aku. Mas, saya sudah mandi satik ndak kesini. Ngono. Oh, apa kuwi? Sunduke urung. Oh ya. Apa yo tambah Mbak nyene kena corona? Udah. Ya tenan tenan yo. Ndak bener. Ora ngerti. Ngapa nggih ta Bu? Ngene-ngene karo watuk terus awake panas tak timo panas ngono. Aku wedi aku terus bintang bali wae. Lah mulo saiki kan hati-hati sementara pasang bulan-bulan sik tah ning omah sik anak-anake dijogo. Atah pemulangan ora sak durung ada ajok sik. Tolong, tolong!
kerjaan bensin. Oh nasib, nasib. Oh lagi kurang ini kok ya enak-enak baik. Bodo, asli ya? Eh, kan? Rene kan, sampai sih. Apa yang mulai lo? Lo? Wih, lewat hujan bagus kak itu. Woi, piye kabarmu? Rene, Rene, Rene. Ah, ya, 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 piye kabarmu kan? Rusak, rusak. Dalane kene lo, kene, kene, dalane rusak, kembang larang. Rene, Rene, Rene. Ya, ya, kene tau. Tak kira ya, kene. Golek pakan truwelu. Truwelu ki opo? Sapi. Oh alah, ngomong lho. Oh duwene sapi. Dudut sik, lelen. Lho, rokokmu kok apik ngene iki? Aku lek njaluk dudut iki. Peken ra. Oh iya, iya. Aku ra nduwe dudut, utange akeh, Mas. Lah piye? Kok utange akeh iki? Eh, peru. Disumat. Aduh. Enggak apa-apa, aku kayak lagi mumet. Mumetnya apa? Mbok cerita, ono aku lho. Aku lho ora duwe duit. Alah, lah kok sambal. Wes bensin entek. Anakku malah njaluk HP. HP apa? Ombo dinggo dinggo sekolah ngono ku jare sing iso. Alah. Apa dinggo kalen-kalen sekolah sik iso dinggo kalen kan lho, Mas. Kalen apa kok alah? Online kayak gini. Oh, online. Buat kamu dong pokoknya semua nukun jalu HP, gak aku lanjut duit. Walah, itu toh, saya tenang toh. Takai. Oh, iki, gue kendaraan bensin mau. Iki. Oh, iki kurang pora. Ku bensin. Oh, butuh ku bensin. Kue. Bensin saya iki larang nih Mas. Ah, lo tak tambahi. Iki dienggo keperluane anakmu, jenenge ATM. Arep entek jikok mele. Dhuwite ra bakal entek. Oh ngono. Hooh. Yo. Iki nek aku tak tak anune ya. Piye? Tak apeke sak nggone anu. Wis, peken ra wopo keperluane anakmu. Hooh. Ora bakal entek pitung turunan. Wis. Iya iya. Matur nuwun banget lho ya Kang ya. Oke, nangono aku tak anu pamit sih aku ndak sak dinteni bojoku. Yo bojoku ngono kae to. Wong lak yo. Aku wis sabar. Yo aku yo tak sabar-sabarke. Yo wis nangono aku ndelok pamit sih Kang yo. Heeh. Dadi yo. Tolong paham yo. Yo. Yo aduh sik yo. Yo ndak ora ben anu kabar-kabarne. Yo. Dadi. Duru. Hah, aja takok-takok ngono kuwi to, Bu. Bu aku ki lagi mumet tenan apa digekne kopi kono awakku adem tenan lho bengi-bengi yamin iki. Wah, aku ki butuhe dhuwit, tak nggo tuku kotang lho. Kotangku wis kaya ngene. Gek iki lho, lemun aleni dawa sisih.
Leku nganggo terus piye? Apa ditalekke dulu siji? Apa piye? Apa kon ngene? Terus sik sijine iki dicandelke ngendi? Wong ora iso mikir masang tali kota mbok bojone kok kaya ngene ora. Mbok sik tenang to, Bu. Bu, iki mau aku wis diweki duit Wahyu. Lah Wahyu kuwi anu kancaku sik ndek mben jaman aku jaman cek enom pas aku lagi pacar-pacaran karo kowe kae. Lah aku ketemu mau diweki duit 50. Lah karo iki sing butuhe kanggo anak, duite nang jero iki niki jare akeh. Lah kuwi kon mbuh kon gesek ngono gesek karo opo aku ora ngerti. Lah aku ora ATM sik kuwi, jebuke nganggo kode kae to, Pak? Mbuh. Nek ATM ngono kuwi, jebuke iki nganggo kode, Pak. Nek misal ora nganggo kode, duite padha wae ora iso dijupuk. Aku ora iso tuku kotang padha wae. Aku ki ora mudeng, Bu. Yo gur iki ki diomongi jare nang kene iki nang jero iki duite akeh. Kon jiko nang kene kon gesek. Berarti iki aku ora sida tuku kotang. Kon nganggo kotang sik mongke. Kon alekke gulune sapa engkas? Jaluki duit seprono seprene kok semaurane alasan wae. Lah aku yo ora mudeng to, Bu. Yo wis nang kota. Takokne karo si Wahyu. Nek ketemu wis nyel, ngonen dhewe kono. Engko ora satu kamar, turu karo sapimu dhewe kono. Suara tonggo-tonggo kayak mau bener apa ora? Kok jadi si Wahyu malah kena corona? Kayak diwingi aku malah diwi duit. Aku dumuan karo Wahyu. Khawatir lah, Mbah Nyeni sok nyekeli bocah, sok dolan rono dadi iki do khawatir. Apa piye ya wis ayo wis ngono ae. Diket anu, wis kok nek anu butuh ngomong karo lurah ngono ae gendang-gendang iki ya kan. Ya. Nun. Assalamualaikum. Nun. Bu, enten apa niki sedaya kok mriki danten iku enten apa? Kuwi ning omah sik ya. Nggih. Kuwi iki kena corona, masalah iki dresah. Nggih, Bu. Kuwi ning omah sik. Iki wadone ya dure nidate kon. Nggih, Bu, nggih. Bu dokter, kaya nopo kae? Kok enek rame-rame? Sajae kae enek permasalahan iki sajae. Parani mawon, Pak. Ya siapa ya, diparani ya. Nggih. Mbak, mari kita khawatir. Ya, kita jelaskan ke dokter. Orang ini apa-apa, Tom? Mulai tubuh yang tenang, aja gampang curiga di sini. Padahal tubuh khawatir itu ya oleh-oleh baik. Ini nggak jelaskan, ini nggak dasar, nanti ini
hasil swab ke rumah sakit dhisik. Nah, di samping kuwi ya ibu-ibu nang masyarakat ya kudu jaga awake dhewe supaya ora kena tertular sing jenenge virus COVID-19 utawa virus corona. Carane ya kuwi sing rajin cuci tangan, nganggo masker, jaga jarak. Ibu-ibu yang sing kulino rumpi, ora sang rumpi sik, rumpi kuwi. Lere tempat sing rumpi ya. Kowe iki sing nganggo masker. Kaya yang pasar, ya nak perlu rasa yang pasar. Belajar yang kemas video ya. Iya, terlalu lagi pak. Yang dengan mall, yang nyaman harus hati-hati, nganggur masker, nganggur jaga jarak. Supaya kabeh selamat, orang tertular karo virus corona. Nah, engko yang masyarakat kabeh kuwi sehat. Aku sebagai pimpinan, sebagai ketua rakena, ya melu seneng. Iya, Pak. Ya, mula kuwi ya dijaga kerukunane, dijaga kesehatane, kabeh gen ape-ape wae. Nggih, mungkin nek pun masyarakat enter sing kangen nggih kula saged ngerangi mulih nggih Pak Bupak Lurah. Matur nuwun informasinipun. Ya sing ngono wae. Penjaluku supaya masyarakat ora gampang curiga ning yo ngati-ati. Nggih. Yo kuwi ana telu. Cuci tangan, kanggo masker, lan selalu jaga jarak. Saya ono pertemuan masyarakat, kelompok RT, ibu-ibu yang pas kumpulan ibu-ibu, ibu-ibu yang kudu nganggo istilah kuwi protokol kesehatan. Ojo membutuh ngumpi, ojo nyedak, beda karo zaman dhisik, iki jenenge new normal, sing jenenge new normal kuwi itu karena zaman dhisik nggih ta? Nggih. Nggih, pikir sing ngono wae, masalah sing padha apik, wis ora usah rame-rame, Mbah Nyeni ya dalam keadaan sehat, alhamdulillah ternyata ya ora tertular virus corona. Dadi kabeh ora usah curiga mencuri. Kae wis sak menit sik ya. Nggih, Pak, matur nuwun Pak. Nggih, matur nuwun. Ya sing ngono balik dhisik nggih. Nggih, Pak. Tadang mulih. Nek dodol teh sandangane kaya Pak Presiden ngono. Aku iki mantan ku dektor ya. Loh, kok malah kaya arep dipoto. Moyo sandangane kaya pejabat kaya ngene mosok mung bakulan cilok. Aku diteni mantan ku dektor ya. Direktur, baru pun direktur. Mas lama lama. Mas si Ipi itu mas kok beda. Kau sih. Mas si Ipi itu mas aku ada pelewat. Kau sih mas. Kadangan apa biau? Ayo Ipi. Piye kabarin mbak? Ketutup. Hah? Ketutup piye? iPhone-nya ketutup. Eh malah bujui jamput tenan ya. Bagaimana ini rada broker? Oh iya, mbak ini ngadeng. Ini apa? Ini apa?
Dokter Rina. Cita kok terus ah. Dokter Rina. Dokter Rina. Dokter Rina yang kene aku. Heeh. Aku tak tok obate ngopo ngene. Teko dokter Rina. Entuk saka asistene. Ngono lho. Wah, kon itu piye lho. Masuk obat kok. Ada saya emosi mahrib-mahrib. Action. Nyantine wis bengi kuyuran bae, paring omah ora gelem. Aku metu wae. Asik men. Dan iso. Sik. Piye to yo aku nek mabok sirami? Aku ya ra mudeng ra kleru aku masak. Mamle. Nang endi ono sik apik. Dah. Sakit mung kanan mari. Kira rolling. Action. Orang mas, orang sekarang kaget.